Kolose 3. Sugeng dalu. Wekdal menika kawula badhe nglajengaken maca kitab Kolose inggih menika saking Kolose 3. Marga saka iku yen kowe wis padha nderek katangekake kalawan Gusti Kristus, padha mupaya sabarang kang ana ing kalbur ing papan pinarake Gusti Kristus ing satengene Gusti Allah. Padha ngatekno prakara kang ana ing kaluhur aja kang ana ing bumi. Sebab kowe wis padha mati lan uripmu iku sinengker kalawan Gusti Kristus ana ing Gusti Allah. Yen Gusti Kristus kang dadi urip kita iku ing tembe ngatingal, kowe ya bakal padha nderek naton kalawan panjenengane ana ing kamulyan. Kamanungsan kang anyar. Mulane kowe padha maten ana samubarang kang asipat adonyan kang ana ing awakmu, yaiku laku jino, tindak rusuh, bawa nepsu, kapencut, mangkonungga, budi, ketoho, kang dadi ewone panyembah brahala. Kabeh iku nekakake bebendune Gusti Allah marang para wong duraka. Sing maune kowe ya padha nglakoni mangkono iku nalika kowe isih padha ngraketi marang iku. Nanging saiki kabeh mau buangen, yaiku nepsu, brangasan, iyolo, pitenah, lan tembung-tembung saru kang kawetu saka cangkemmu. Aja nganti kowe padha goroh dinoroan maneh. Mergo kowe wis padha rucat kamanungsan lawas sapratingkae. Lan wis ngrasuk kamanungsan anyar kang tansah binangun. Supaya oleh kawruh sanyata kang miturut citrane kang nitahake. Ing kono wis ora ana wong Yunani utawa Yahudi, wong tetakan lan wong kutan, wong barbar utawa wong kit, batu kukon utawa mardika, nanging Gusti Kristus iku kang ngabehi lan ana ing samubarang kabeh. Mulane sarane kowe wis padha dadi pepilihane Gusti Allah kang wis kasucèkaké lan kinasihan, padha nyandango asih welas, kaloman, andhap asor, alusing bubudèn lan sabar. Padha sabar sinabarana kaya dene Gusti Allah anggone wis ngapura kowe. Kowe ya tumindako mangkono uga. Lan kang ngumpuli sakabeh iku nindakno katresnan. Iku kang disuwi lan nyampurnakake. Muga tentrem rahayu Gusti Kristus ngereh ana ing sajroning atimu. Margo ya kaya mangkono iku anggonmu padha katinggalan dadi gagah siji. Sarta saosa syukur. Muga pangandikane Sang Kristus dumunung ana ing antaramu kalawan ber. Satemah anggonmu padha wuruk winuruk lan eling ngelingake nganggo sagaing kawicaksanan. Apa dene sinambi nglagokake masmur lan puji-pujian sarta kidung kasukman. Kowe padha saos syukur marang Gusti Allah sajroning atimu. Lan sadenga apa kang kok tindakake kelawan tembung utawa kelawan panggawe, iku kabeh lakonana atas asmane Gusti Yesus. Kambiyo saos syukur marang Gusti Allah Rama kita lumantar panjenengane. Pepacak kanggo brayat. E para wong wadon, padha sumuyuta marang somahmu. Dikaya sapatute ana ing patunggilane Gusti. E para wong lanang, bojomu tresnanana lan aja nganti kok kasar. E bocah-bocah, padha manut miturutah marang wong tuamu ing sadengah prakara, sebab iku ndadekake keparinge Gusti. E para bapa,
ojo nglarakake atine anakmu kaya ojo nganti semplah. Di para gatur mituhuwa marang bendoromu kadunyan ing sadingah prakara. Ojo mung ana ing sapangarepan anggonmu gawe senengi, nanging diklawan tulising ati kang matur saka wedi marang Gusti. Lan sadingah apa kang kok tindakake iku tindakno kalawan terusing batin kaya dene kangjeng Gusti ora kanggo manungsa. Kowe wis padha sumurup yen Gusti bakal maringi panggungan kang wis ditentokake minangka ganjaranmu. Gusti Kristus iku bendoro lan kowe dadi abdine. Sing sapa gawe luput iku bakal nyangga kaluputane margo Gusti ora mawang wong. Kalau lajengaken maca kitab Kolose ingkang pungkasan inggih Kolose sekawan. He para bendoro, tumindak adil lan jujur marang baturmu. Elingo yen kowe uga duwe bendoro ana ing swarga. Sing teken ndedonga lan sajrone mangkono iku mlayo kang bisa sukup. Aku kabeh ya dongakno supaya Gusti Allah maringi dalan tumrap anggonku padha nyebar pangandika lan bisa nyaritakake bab kekerane Gusti Kristus kang dialari anggonku pinunjara. Sarana mangkono iku aku bisa njlentrehake bab mau ing samestine. Tumindak o kanthi saking kawicaksanan tumrap wong yoga sarta padha gemenana wektu. Selakumu sing tansah kebak katresnan aja cemplang satu makwe semuruh kepriye anggonmu bakal mangsuli pitakone saben wong. Panutup lan salam bab kaananku sakabehe bakal di wartakake marang kowe kabeh dening Tihikus sadulur kita kang kinasih abdi kang setya lan kanca lelaki ana ing Gusti. Dheweke tak kongkon nemoni kowe supaya kowe nyumurupi kaananku kabeh lan supaya nglipur atimu. Lakune tak kandhani Onesimus sedulur kita kang setya lan kinasih wong saka ing antaramu. Iku bakal padha martakake marang kowe samu barang kabeh kang kelakon ana ing kene. Salam marang kowe saka Aristarkus kancaku pinunjara lan saka Markus keponakane Barnabas. Tumrap gawe kowe ra usah tampa welingan. Iku yen nekani kowe tanpa ono. Lan salam saka Yesus kang apa parang Kristus. Sopo antarane para wong tetaan ya mung wong telu iku rewangku nyambut gawe kagem kratone Gusti Allah. Iku padha ndadekake lingkuring ati. Salam saka Epafras marang kowe. Dheweke atine saka ing antaramu. Iku abdine Gusti Kristus Yesus kang tansah ganter anggone ngenake kowe supaya kowe tetep tanggon kaya dene wong-wong kang diwasa lan kang yakin temenan marang apa kang dadi karsane Gusti Allah. Tumrap dheweke aku bisa awet paseksi bab anggone netep kekuatan kanggo kowe lan para wong ing kutha Laodikia lan ing kutha Hierapolis. Salam marang kowe saka Lukas dokter kang kinasih lan saka Dimas. Salam marang para sedulur ing kutha Laodikia uga marang Nimfa lan pasamuan kang ana ing Pomai. Sarta maneh sambung sawayang iki wis diwacaake ana ing antaramu aran supaya diwacaake uga ana ing pasamuan Laodikia lan layang kang marang Laodikia supaya uga diwacaake ana ing ngarepmu. Lan Artipus kandhanono mangkene. Momo gatekno wajiban lelaki kang wis kok tampani ing sajroning Gusti iku supaya kok tetep ana kalawan samestine.
salam saka aku Paulus. Salam iki tertulis nganggo tangan dhewe. Dino yen aku dijulu sing rahmat ana ing kowe. Mekaten kawula sampun ramungaken maca kitab Kolose. Inggih menika saking Kolose 1.